Dinten menika pepanggihan kalian Bu Wahyu wonten ing materi nulis tembang Dandang Kula nggih kelas 9. Nah, kompetensi dasar kangge dinten menika inggih menika keterampilan menulis syair tembang Dandang Kula. Dinten menika kedah pinter kedah saged nulis syair tembang Dandang Kula. Indikator ingkang dipun kedah sinaoni dinten menika inggih menika mampu mengidentifikasi paugeran tembang Dandang Kula. Nggih, kang sepisan. Kang nomor kalih mampu menulis sapada tembang Dandang Kula. Dinten menika kedah wonten produk, nggih. Membuat produk, membuat tembang. Satu bait tembang Dandang Kula. Nah, cakupan materi kangge dinten menika monggo dipun gatosaken. Tembang minangka jenising puisi Jawa kuna kang nganti tekan seprene isih narik kawigaten. Piwulang kang kaemot ing sajroning syair tembang pranyata kang ndayani satemah masyarakat Jawa isih seneng nyinau bab tembang macapat iki. Tembang macapat nduweni paugeran kang gumathok kang beda antarane tembang siji lan sijine. Paugeran tembang macapat ana 3 yaiku guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Guru gatra yaiku cacahing gatra utawa baris utawa larik saben sapada utawa satembangan, satu bait. Guru lagu yaiku dongdinging swara utawa tibaning swara saben pungkasaning gatra utawa larik. Dene guru wilangan yaiku cacahing wanda utawa suku kata saben sagatra utawa salarik. Tembang Dandang Kula kalebu salah sijining tembang macapat kang nduweni watak luwes, nyenengake lan mathuk banget kanggo aweh pitutur. Sing kudu digatekake nalika arep gladen nulis syair tembang yaiku siji, kudu mangerteni jenise tembang macapat apa. Loro, paugerane tembang kudu bener. Guru gatra, guru wilangan lan guru lagu iki kudu digatekake tenanan ben trep karo tembang sing ditulis. Telu, migunakake ukara kang ringkes lan mentes. Jadi tembunge ora dawa-dawa. Papat, bisa uga migunakake tembung garba kanggo njumbuhake karo guru wilangan lan guru lagune. Nek kedawan ukarane gatrane kudu diringkes, diitung pas karo guru wilangan ing gatra kuwi. Nah, apa sih tembung garba? Tembung garba yaiku tembung loro kang dienggo bebarengan utawa digandeng dadi siji ananging nyuda wandane utawa mengurangi suku kata. Dadi nek ndamel tembang kuwi kan biasane satu kalimat dawa banget. Nah, ben bisa itungane pas karo guru wilangan kudu digarba. Tembung garba gunane kanggo ngepasake dongding utawa guru wilangan nalika nggawe tembang utawa ngarang tembang. Kejaba iku uga digunakake kanggo basa kang rinengga utawa basa sae. Nah,
nika digatekake. Tuladhane tembung garba. Jadi wonten rumuse, ora ming matematika sing ana rumuse nggih, basa Jawa ya wonten. Niki rumuse tembung garba. Setunggal, tembung kang pungkasaning swara vokal A digandeng karo tembung kang wiwitane I. A karo I dadine E. Tembung saka digandeng karo ing dadine sakeng. Tembung kaloko karo ing digandeng dadi siji dadi kalokeng. Tembung murwa lan ing dadine murweng. Nah, sadurunge digarba jumlahe mesti luwih akeh. Tembung murwa niku 1 2 ditambah karo ing dadine 3. Jadi tembung murwa ing niku jumlahe wanda niku 3. Lebar di garba dadi tembung murweng. Dadine 2 wanda. Mur kalih weng dadi 2 suku kata. Kalih wanda. Niku gunane tembung garba. Nah, paugeran napa rumus yang kedua, tembung kang pungkasane swara vokal U digandeng karo vokal I dadine W. Lumaku U kalih ing digarba dadi lumakweng. Tembung tumuju kalih ing dadi tumujweng. Deling-eling U kalih I dadine W. Rumus kaping 3. Tembung kang pungkasaning swara vokal A digandeng karo E dadine E. Tuladhane tembung narpa endah dadi narpendah. Tembung suta karo endah dadi sutendah. Tembung kang pungkasaning swara vokal A karo U dadine A. Prawira utama digarba dadi prawiratama. Tembung sara utama dadi saratama. Paugeran tembang dandang kula wau nggih, wau pun nggatekake carane, siki deling-eling nek ajeng damel tembang dandang kula ya kudu paham karo paugerane tembang dandang kula. Guru gatra, guru gatrane tembang dandang kula niku wonten 10 gatra. Dadi mengke enten 10 baris, 10 kalimat. Guru wilangane tembang dandang kula yaiku gatra 1 10, gatra 2 10, gatra 3 8, gatra 4 7, gatra 5 9, gatra 6 7, gatra 7 6, gatra 8 8, gatra 9 12 lan gatra 10 7 wanda. Dene guru lagune tembang dandang kula yaiku gatra 1A, gatra 1I, nggih. Gatra 1I deling-eling kelalen, wahyu nembe. Nggih, gatra 1I, gatra 2A, gatra 3E, gatra 4U, gatra 5I, gatra 6A, gatra 7U, gatra 8A, gatra 9I lan gatra 10. Nah, ika tuladhane cakepan tembang dandang kula sing nembe Wahyu tulis. Wahyu nembe ndamel tembang dandang kula. Temane nggih pokoke ngrembug niku diterepaken kalih mangsa sakniki ngenani waspada mangsa pandemi nggih, awake dhewe niku nembe wonten ing mangsa pandemi. Nah,
tembang dandang kula Wahyu ndamel Gatra setunggal rame warta saking manca nagri. Memala anyar wiwit kasebar virus corona arane. Kabeh ora bisa mlayu. Nggih, ora bisa. Niki dhisik saka tembung ora bisa terus digarba dilongi. Kabeh ora bisa mlayu. Kudune kabeh ora bisa mlayu. Mergane kudu ngepasake guru wilangan, kabeh ora bisa mlayu, dilongi dadi kabeh ra bisa mlayu. Kudu waspada njaga diri saben wektu sabunan. Aja lali nggo banyu, maskermu aja lali kaanggo uga. Srana njaga diri ing mangsa pandemi. Kasarasan kajaga. Niki nggih tulodo tembang dandang kula Wahyu ingkang damel. Nah, sakniki tugase nyoba sinau nulis sapada satu bait tembang dandang kula kanthi ngisi tabel ing ben gampang len damel tembang dandang kula damel tabel kados niki. Dadi gatrane enten 10 niki. 10. Niki nggo gawe ngeling-eling. Oh iya, berarti ana 10 kalimat. Nah, sing teng mriki didamel cakepan utawa kalimate syairnya. Ukarane ning ampun kelalen dieling-eling dipasaken kalih guru wilangan jumlah suku kata setiap baris. Nah, mengke bijine pamilih tembung niku skore 3 dosa, pangetrapaning guru gatra niki bijine 50, anggar bener kabeh bijine 50, pangetraping irah-irahan skore 20. Nggih, nulis irah-irahan niku paling keri. Nah, para siswa, para wau sampun Wahyu andharaken kepiye carane nulis. Tugase gawe tembang sapada sabait tembang dandang kula. Nggih. Mangke dipun kirim, dipun kintu. Difoto teng WA-ne Bu Wahyu. Nggih. Lajeng Bu Wahyu paling seneng paling remen nek ale gawe niku gawe dhewek nganggo bahasane dhewek. Nggih. Nganggo bahasane dhewek-dhewek. Mboten nyonto teng Google. Nggih, niku langkung orisinil. Bijine luwih akeh. Ngoten para siswa. Kala wau bab materi nulis tembang dandang kula. Wahyu cekapi, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang.